Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi manzidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala wa maulana Muhammadin. Salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqbilana biha. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal maut. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min al-Fatihah lin nabiyil mustafa. Wa la tusama asma'uhum ya Allah. Min al-anbiya wal mursalin ashabihi wal ulama wa ahlil kubur qad aba'ina. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alna jannata wadkhilna wa yahum al-jannah wajirna Fatihah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wal dahrul dahirin. Allahumma iftah alaina hikmataka wa nasur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa tafa'tu ankum su'abi alfi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Babu ma bab martelaken barang yaquluhu kang ngucapaken sapa man ing ma indan naumi ing dalem nalikane arep turu. Badhe turu niku sunahipun wudu ndonga-ndonga atau salat rumiyin. Kalau tiyang menika boten saged tangi malam itu supaya menjadikan salat malamnya setelah salat Isya. Sekarang salat witir setelah Isya. Yang demikian dilakukan oleh sahabat Abu Bakar. Adapun sahabat Umar itu karena orangnya kuat, beliau kalau salat malam, salat witir itu dilakukan di akhir malam. Nah, tinggal kemampuan kita menika di mana, apakah pada Isya atau akhir lail, akhir malam. Dan juga pada tidur akan tidur menika tentu doa. Kita gadah cara sendiri akan tidur, bukan mendengarkan musik. Walaupun musik pengantar tidur, namun kita menika tidur menika dengan doa. Sebab tiang turu menika kadang-kadang ada yang bablas meninggal dunia. Ini dengan doa niki, dengan wudu niku sowan datang Allah supados sae. Atau kadang-kadang ya menika yang tidur niku mungkin mimpi sae ingkang dadosaken kebaikan. Dados inggih menika mimpi sae niki kadang-kadang merupakan alamat tanda-tanda piyambakipun menika angsal kebaikan. Kalau zaman dahulu menika ada wahyu. Namun kalau sekarang mimpinipun tiyang soleh juz'un min ajza'in nubuwah, juz dari beberapa juznya kenabian. Artinya mimpinya orang soleh niki sebagai informasi dari Allah Subhanahu wa taala.
Kadang orang tidur menika mimpi sing sae yang menjadikan piyambakipun menika mendapatkan kebaikan, maka tiyang badhe turu niku sunah wudu, zikir, donga-donga nggih. Tidur niki inggih menika akhul maut nggih. Mati niku nggih dulur inggih menika. Turu kados mati, namun mboten kados mati tenanan niku. Qala dawuh sapa Allah taala inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi inna fi khalqis samawati satune iku ing dalem dadekaken pira-pira langit pitu wal ardi lan dadekaken bumi waqtilafil laili lan bedane bengi wan nahari lan awan la ayatin yakti ana pira-pira ayat la ayatin yakti ana pira-pira ayat atau ayat pira ayat kang nuduhaken kehagungane Allah dilalatin azimatin ala izami maulana liulil albabi katuwe pira-pira wong kang duweni pira-pira akal dados ndadosaken langit lan bumi dan perbedaan ada lel dan nahar. Lel dan nahar niku siang dan malam niki tidak mungkin kebersamaan. Kalau ada lel, ada malam otomatis tidak ada siang. Ada siang otomatis tidak ada malam. Begitupun dalam tubuh kita niku demikian. Dalam diri kita menika demikian. Bila mana dalam tubuh manusia didamel kebaikan-kebaikan, mungkin temriku wonten junudul malaikat, pasukane malaikat ingkang ngajak kesayan-kesayan. Mungkin tiang yang demikian menika prilakune saing fi taatillah. Namun dalam tubuh manusia menika wonten junudun minas setan atau junudus setan, pasukanipun setan. Nah, pasukan setan dan pasukan malaikat itu saling usir mengusir. Kalau menguasai manusia, junudul malaikat, pasukan malaikat, pasukan setan berlaju. Kalau pasukan malaikat menika terusir, menika pasukan setan menika pada tubuh manusia. Niki saling usir mengusir. Adapun inggih menika kemenangannya niki tergantung tiang niki taat datang Allah apa tidak, zikir apa tidak. Kalau tiang menika kathah zikiripun ingat datang Allah, maka yang menang menika pasukan malaikat. Berarti piyambakipun menika kelakuanipun menika sae. Namun kalau tiang menika boten zikir, maka yang menang menika pasukan setan. Lah berarti perilaku tiang ngoten niku wau kathahipun menika boten sae. Lah sumber keburukan-keburukan pada manusia yang dadosaken tiang berbuat dosa niku karena pada manusia niku wonten sifat rububiyah, sifat kepengeranan, sifat fir'aunisme, sifat yang sombong, gumedi. Niki tiang gumedi niki ndadosaken elekipun tiang terus iblis sebab gumedi piyambakipun jatuh. Padahal iblis menika ahli ibadah. Terus pada manusia menika ada sifat setoniyah. Nah, seton menika tukang ngapusi, licik. Nah, manusia nggih demikian, ada yang licik, suka ngapusi, menipu. Dalam manusia ada sifat bahimiyah, sifat hewan. Gimana kok urusanipun menika mangan, ngombe, seneng-seneng tok. Melampiaskan syahwatipun.
Hewan kan demikian, makan, minum, enak-enakan, rakus. Terus pada manusia memiliki kekuatan sifat sabuiyah, sifat satu galak menika memangsa, berarti pada manusia menika wonten karakter atau sifat melukai orang lain, tersinggung, ngamuk, seringe konflik tukaran mawon. Dan ini tinggal yang menonjol menika pundi pada manusia menika. Manusia niku karakteripun berbeda-beda, sebab manusia niki terbuat saking endut, saking tanah, dan tanah kan berbeda-beda. Lah logikanya manusia niku terbuat saking endut, dan endut tanah niku berbeda-beda, makanya karakter orang Arab akan berbeda dengan karakter orang Jawa, dan karakter orang Afrika berbeda dengan karakter orang Jawa. Niki masalah persoalan tanah niku. Tanah berbeda-beda. Nah logikanipun mani menika manusia bisa memproduk mani ini sebab makan. Dan makan niki kan tidak ada, makan ini kan ada hubungan dengan tanah. Kan sayur-sayuran kan membutuhkan ditanam di tanah, padi dan lain-lain. Nah sehingga niki ingkang dadosaken memproduk mani niku. Lajupi mawon misalkan tiang boten mangan setahun ngoten nggih. Kan kumpul bojone saged napa mboten niku lho. Terus perbedaanipun Allah ndadosaken langit niki, ndadosaken bumi. Perbedaannya ada malam, ada siang, mungkin wonten malih lintang boten wonten cantolanipun. Bulan boten wonten cantolanipun, matahari juga demikian. Niki merupakan dalil yang menunjukkan betapa agung kekuasaan Allah. Betapa besar kekuasaan Allah. Nah yang ngerti ngeten-ngeten niku betapa agung kekuasaan Allah niku yang mengerti menika orang-orang yang mempunyai akal yang sehat. Orang yang menggunakan akalnya. Nah, tiang menika boten menggunakan akalnya nggih boten peduli, nggih contoh mawon. Orang rekreasi nggih. Kadang tiang menika rekreasi melihat pemandangan yang indah. Niki piyambakipun kagum dengan keindahan pemandangan niku wau. Terus piyambakipun niku mboten kagum sinten yang dadosaken pemandangan niku sinten. Mboten kagum kalih Allah. Mboten takzim kalian Allah, hanya memuliakan, menghormati pemandangan-pemandangan niku wau. Dan ini kan salah. Mesti kancan niku mengagumi, mengagungkan, memuliakan siapa yang membuat pemandangan niku wau. Sekata sangat kekuasaan Allah niki mboten saged dipun hitung. Contoh malih air Zam-Zam yang menyumber teng tanah padang pasir, yang hanya air niku hanya yang ada di negara Arab niki air Zam-Zam mawon yang tidak pernah habis. Ini kan menunjukkan betapa besar kekuasaan Allah. La ulil albab niku sinten? Alladzina ya wong akeh yadkuruna kang eling sapa alladzin Allah ing Allah. Ulil albab orang yang mau berzikir kepada Allah. Orang yang berzikir dan orang yang tidak berzikir niku bandinganipun seperti orang yang hidup dan orang yang mati. Kalau orang mati niku nggih mati, tidak bisa berbuat apa-apa, tidak bisa menghasilkan apa-apa. Kalau orang hidup kan bisa menghasilkan apa-apa. Nah dengan arti inggih menika orang yang berzikir menika akan mendapatkan pahala-pahala, akan mendapatkan kemuliaan-kemuliaan. Namun kalau tiang tidak berzikir seperti orang mati, tidak bisa berbuat apa-apa, tidak akan bisa mendapatkan apa-apa.
ulil albab. Dadi yang zikir dhateng Allah menika saged zikir dhateng Allah niki masalahipun piyambakipun mengerti dhateng hatinipun, mengerti man arafa rabbahu, man arafa nafsahu arafa rabbah. Ai qalbahu. Siapa yang mengerti hatinipun tiyang menika nggih. Terus mengerti pada diri manusia menika kathah keajaiban-keajaiban. Nggih contoh mawon tiang makan. Terus yang tidak digunakan oleh tubuh dados kotoran. Minum juga demikian. Terus malih jubi keajaiban malih. Susu ibu menyusui anakipun susu niku lho. Saking pripun prosesipun niku lho. Hewan diperah wonten susunipun, dah prosesipun niku pripun? Ikan betapa agung kekuasaan Allah. Antara daging dan kotoran susu niku keluar temeriku mboten campur daging, mboten campur darah, mboten campur kotoran. Susu murni. Dan niku pripun produkipun? Pripun prosesipun? Ikan betapa agung kekuasaan Allah. Cobi mungkin hewan niku nggih, misalkan hewan menika wonten susunipun. Mungkin ketika disembelih menika pun boten medal susunipun niku, boten saged diperah niku boten saged. Ten pundi niku cobi. Dipun goleki nggih boten wonten. Niki betapa agung kekuasaan Allah. Lah tiyang mengagumi dhateng kekuasaan Allah niku ibadah ingkang ganjaripun ageng sanget nggih. Terus misalkan mawon tiyang niku angen-angen nggih. Langit tidak ada cagaknya kok mboten ambruk, betapa agung kekuasaan Allah niki ganjar ingkang ageng. Namung tiyang menika mboten hanya mengagumi mawon, mboten angan-angan mawon, lajeng diungkapkan dengan taat dhateng Allah. Diungkapkan dengan taat dhateng Allah. Kalau piyambakipun gadah dosa terus tobat dhateng Allah. Nah, tobat menika hukumnya wajib. Dan tobat menika merupakan sarana untuk kebahagiaan. Qala ta'ala wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Supaya kamu sekalian tobat kepada Allah semuanya, wahai orang-orang mukmin, supaya kamu sekalian bahagia. Dengan arti bahagia menika didapat dengan cara melakukan tobat. Mungkin wonten malih inggih menika dengan tobat yang dengan nglakoni dosa niku nggih. Yang nglakoni dosa, yang berbuat maksiat niki saged mlebu surga kalau piyambakipun menika tobat nggih menika menyesal nggih, tidak akan mengulangi. Terus getun lek eling dosanipun nangis. Terus kalau nostalgia menika belum bisa dikatakan tobat. Kalau tiang melakukan kemaksiatan lajeng mesem merasakan enak, itu belum bisa dikatakan tobat. Tobat niku ingat dosanipun lajeng nangis. Dan tiang mukmin yang melakukan dosa lajeng dipun tobati niki merupakan mengantarkan masuk surga. Mungkin juga malih wonten hambanipun Allah. Niki sebab dados mulyanipun menika sebab piyambakipun melakukan perbuatan dosa lajeng dipun tobati. Contoh Imam Hasan Basri menika piyambakipun asalipun pemuda ingkang ten jalan-jalan niku. Wonten tiyang wedok liwat digodha. Imam Hasan Basri gagah ganteng. Suatu saat piyambakipun menika tertarik dengan wanita. Jeung wanita wae ditutaken terus dipun kintil diikuti
Terus wanita tersebut masuk kamar, masuk rumah. Terus memanggil wanita wau memanggil khadimipun, hai khadim, ada pemuda semenjak tadi saya diikuti terus. Saya masuk rumah masih diikuti, katakan, tanyakan apa sebabnya, apa tujuannya, apa. Saya ditanya Imam Hasan Basri oleh khadimipun wanita niku wau, Mas, mau bahasa Jawa nggih, sampan kok ngututne majikanku ngintil terus, apa maksudnya, apa tujuannya, klarifikasi nggih. Terus jawabipun Imam Hasan Basri, aku terpincut seneng kalau majikanmu apa malih mripate niku blolok-blolok. Kan yang Arab kan mripate kan blolok-blolok niku. Lajeng wanita niku wau berkaca, angen-angen, hai mata, kamu akan membuat fitnah kepada laki-laki, membuat laki-laki akan melakukan maksiat, melakukan dosa. Lajeng mripatipun menika dicukil, dipun wadahi, dipun tutupi, khadimipun dipanggil. Iki karena pemuda niku wau sing yang memicutkan piyambakipun, yang disenangi oleh piyambakipun. Barang diaturaken niku jebulipun meripat niku, jubi sampai demikian. Langsung Imam Hasan Basri tobat datang Allah, terus sehingga Allah diangkat dados wali niku. Sehingga miturut ahli Basrah, Imam Hasan Basri niku orang yang paling utama di antara tabi'in. Paling utamanipun tabi'in menika Imam Hasan Basri. Bimatan ahli Kufah mengatakan paling utama tabi'in menika Was Al-Qarni, Sufyan Ats-Tsauri. Mungkin ahli Madinah mengatakan paling utamanipun tabi'in, orang yang pernah menangis sahabat menika Sa'id bin Musayyab. Sa'id bin Musayyab niku kalau salat subuh niku wudunipun isya, lajeng madhep dhateng Allah. Bengi niku melek, namung zikir dhateng Allah, munajat dhateng Allah, mboten terus bengi melek dolanan remi, karambol, sekak niku mboten. Daripada yang bengi melek kok dolan karambol, remi, sekak, saya turu mawon diniati ben sugih mboten bangkong niku. Pun wonten tiyang sing pandangan bengi ku sementing melek ae, mbok karambol, mbok remi. Barang mubah niki lek kekatahan menika mboten sae. Tiyang sekak sekedar sekak mboten napa-napa. Namun kok semalam suntuk sekak nggih mboten sae niku. Semalam suntuk kok remi. Barang mubah niku sekedar mboten napa-napa. Ulil albab niku orang yang zikir datang Allah kiaman hali pira kang ngadeg, ketika ngadeg piyambakipun zikir datang Allah. In afdalu dzikri niku la ilaha illallah. Kin wonten sing Allah mawon. Adapun zikir bilisan niki sebagai perantara mawon. Atasipun tiyang mriki lisane ngucap la ilaha illallah, niki hatinipun supaya ngucap la ilaha illallah. Min kaifiah zikir macam-macam. La ilaha illallah. Tidak ada pengeran ngeten terus illallah pengeran diingluk ngeten, atau mungkin saking ujung kuku sikil sampai rambut jajak zikir. La zikir menika tidak membutuhkan tenaga. Sebagai hati ingat datang Allah. Mungkin tiang kelas tinggi niki walaupun lisanipun meneng, menika piyambakipun hatinya ingat kepada Allah ini kelas tinggi. Lah adapun zikir bilisan babil qalb niki hubunganipun zikir bilisan niki sebagai pengantar mawon. Misalkan tiang akan ke Surabaya kan membutuhkan penunjuk jalan. Kalau sudah sampai di Surabaya, ini kan boten perlu
penunjuk jalan malih. Begitupun tiang kelas tinggi niki lisanipun meneng niki atinipun zikir datang Allah. Lah kebaikan tiang niku simpel mawon, singkat mawon nggih. Kebaikan tiang niku piyambaken zikir napa mboten? Niku kebaikan tiang. Zikir ingat datang Allah napa mboten? Nek tiang niku zikir datang Allah nggih, damel taat datang Allah, mungkin pengaruhipun warna hati menika padang. Kalau hati padang menika hati mudah dibuat taat datang Allah. Namun bila mana tiang berbuat maksiat niku ndadosaken hati peteng. Kalau hati peteng menika salat niku abot. Ibadah niku abot. Boten saged tiang maksiat kalau ibadah datang Allah digabungkan niki boten saged. Kalau tiang menika maksiat perbuatan maksiat dosa ngoten nggih. Niku otomatis kan ibadah nggih boten purun, boten saged kalau dipaksakan hanya sekedar mawon. Begitupun inggih menika kalau tiang menika zikir datang Allah niki otomatis piyambakipun menika akan menjauhi kemaksiatan atau perbuatan dosa. Terus ini boten saged digabung. Innas sholata tanha anil faksai wal mungkar. Salat dan makna salat itu zikir atau taat datang Allah atau baca Quran niki bisa menghalau, menolak perbuatan-perbuatan yang buruk dan perbuatan yang mungkar. Namun kalau tiang menika tidak salat, tidak zikir, maka niki imbasipun tiang akan melakukan kemaksiatan, akan melakukan perbuatan dosa, terus boten saged. Taat kali maksiat dipun gabung niku boten saged. Waqudan lan padha lungguh wala julubilan ing atase lambungi alladzina atau awaid dengan arti fi jamil akhyan niku piyambakipun zikir. Ngatik nggih zikir, kalah melaku zikir, kalah lungguh zikir, ketika nggeletak menika zikir, niku tiyang kelas tinggi. Mungkin ambekan niku Allah ngoten. Wa tafakkurla mikir-mikir sapa alladzin fi khalqis samawati ing dalam dadekaken pira langit wal ardi lan bumi. Niki tiyang tafakkur fi khalqis fi makhlukillah niku ganjaripun ageng. Namung tiyang niki mungkin tafakur menika yahtaju ilal ilmi. Orang tafakur menika membutuhkan dengan ilmu. Dengan arti kalau orang menika nyusabu bodoh nggih. Niki bila mana tafakur kan bisa membahayakan. Prinsipun inggih menika tiyang niku benar dan tidaknya menika ada hubungan dengan ilmu. Terus yang dipikir-pikir niku makhlukipun Allah niku. Langit, bumi, hewan, jubing. Ndok dengan proses ngoten dados telur, terus hewan, terus kados malih lombok hijau, terus dados merah. Sinten sing ngecat niku sinten, yang mewarnai niku sinten? Kekuasaan Allah. Lah mikir yang demikian. Jangan sampai tiyang niku berpikir sing dadekne Gusti Allah iku sapa? Allah iku terbuat saking napa? Lah kalau tiyang niki berpikir yang demikian niki supaya menyudahi pemikirannya. Iku bahaya. Kita mboten saged mikir zati Allah niku mboten saged, mboten sampai. Otak kita niku mboten sampai. Terus kalau mikir niki datang makhlukipun Allah. Al ayati nerusaken sira ing ayat. Wan Hudzaifah sahabat Hudzaifah wa bidzarilan Abizar.
radhiyallahu muga-muga ridhoni sapa Allah anu masih Hudzaifah lan Abi Dzar. Anna Rasulullah satune Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasul ida awa iku nalika mapan sapa Rasul sebati sari ila firasi marang lemeke Rasul jubing mulyane Kanjeng Nabi menika. Kanjeng Nabi menika makhluk ingkang paling dipun cintai dening Allah niku Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi yang terakhir menika Kanjeng Nabi Muhammad. Dan benjing ketika wonten Siratil Mustaqim pada waktu hari kiamat niki tiang-tiang niku nyuwun tulung dhateng Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim niki semuanya boten saged berbuat napa-napa. Lajeng tiang niku wae ditunjukkan kan datangi Kanjeng Nabi. Lajeng Kanjeng Nabi madhep dhateng Allah, jungkel. Lantas Kanjeng Nabi menika permintaanipun dening Allah dipun ijabahi. Dados tiap-tiap nabi menika gadah doa yang mustajab. Lah Kanjeng Nabi menika gadah doa yang mustajab. Menika dening Kanjeng Nabi dipun simpen benjing didamel nyafaati dhateng umatipun. Nyafaati mesti tiyang mlebu neraka. Asa sahabatipun Kanjeng Nabi lajeng mlebu surga. Namun yang disafaati niki orang-orang yang tertentu yang saged disafaati, yang tidak menyekutukan dhateng Allah. Jubi Kanjeng Nabi menika tiyang boten nyun sewu nggih, boten wonten makhluk kados Kanjeng Nabi niku boten wonten. Wonten hadis qudsi laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Kalau bukan kamu ya Muhammad, maka tidak saya jadikan langit bumi dan seisinipun. Terus langit dan bumi seisinipun itu dijadikan sebab Kanjeng Nabi. Dan juga Kanjeng Nabi niki benjing para nabi-nabi niku ketika teng Siratil Mustaqim dungane nafsi salim nafsi, selamatkanlah diri saya. Namun Kanjeng Nabi dunganipun umati salim umati, selamatkanlah umat saya. Terus benjing menika orang yang membuka pintu surga menika Kanjeng Nabi. Terus Nabi yang terbaik, Nabi yang paling dicintai menika Kanjeng Nabi Muhammad. Dan juga umatipun Nabi menika yang terbaik dan yang paling dipun cintai menika umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Maka tiyang dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad niku wajib bersyukur. Sehingga ada ulama yang mengatakan kalau tiang menjadi umat Kanjeng Nabi Muhammad tidak bersyukur, niku dikuatiraken tiang menika mati suul khatimah, naudzubillah min dzalik. Jubi tiang niku boten iman dhateng Kanjeng Nabi nggih, boten percaya kalih Kanjeng Nabi, niku boten masuk surga jubi. Yang hanya percaya kepada Allah, boten mengakui Nabi Muhammad Rasulullah, niki boten saged mlebu surga. Sampai demikian. Menitiankan sholawat datang Kanjeng Nabi. Jubi Allah kalih Kanjeng Nabi memberikan rahmat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Salat Allah niki memberi rahmat datang Kanjeng Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman. Dan tidak beriman nggih karep-karepmu. Dan yang beriman itu dibolasi dening Allah. Lajeng Allah diperintah kan mau sholawat. Dan mau salam datang Kanjeng Nabi, misalkan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Niki sholawat datang Kanjeng Nabi setunggal mawon. Dongaaken Kanjeng Nabi dibolasi dening Allah setunggal mawon. Niki dening Allah orang yang membaca sholawat menika
disukani dening Allah rahmat 10 dikasih dening Allah niku 10. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi terus wonten dipun ulama law taraktum sunnata nabiyikum ladolaltum. Kalau kamu meninggalkan sunnah-sunnahnya Nabi, maka kamu akan sesat. Dan itu perlupun tiang ngaji hadis niki ngerti sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi, ngerti tindak tanduki Kanjeng Nabi, ngerti apa yang diucapkan oleh Kanjeng Nabi, ngerti apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Min wonten malih sunnah takririyah. Sunnah takririyah niku Kanjeng Nabi tidak melaksanakan, namun itu sunnah. Seperti Kanjeng Nabi menika ketika Isra Mi'raj mendengar suara sandalnya Bilal, digambarkan demikian. Ajeng Bilal ditakoni, ya Bilal, kowe duwe amal siri apa, damal kutaman apa? Sampai kowe digambarkan di surga enek suara sandalmu. Dijawab Bilal bahwasanya Bilal menika bila mana wudu, setelah wudu piyambakipun salat nggih. Salat fardu atau salat sunah niku. Lajeng hukumipun walaupun iki Kanjeng Nabi boten mengerjakan, maka tiang habis wudu salat menika sebagai sunnah. Sebagai sunnah. Hukumipun sunnah habis wudu te salat. Kula dawuh sokan Kanjeng Nabi Batisari Masriki, bismika Allahumma ahya wa amut. Bismika ka nyebut asma panjenengan Allahumma Allah ahya urip sapa ingsun wa amut lan mati sapa ingsun. Iki donga Batisari. Dengan nama Allah kita urip. Dengan nama Allah kita menika mati. Wa hadis Bukhari Imam Bukhari. Wan Ali sayyidina Ali radhiyallahu anhu Sayyidina Ali menika misalan kalih Kanjeng Nabi dan juga Sayyidina Ali menika menantu Kanjeng Nabi. Umumipun pada waktu sahabat-sahabat menika masuk Islam sampun balik ataupun Sayyidina Ali masuk Islam niku sebelum balik. Sayyidina Ali menika orang yang paling alim di antara sahabat itu, orang intelektual. Dan juga pengorbanan Sayyidina Ali datang Kanjeng Nabi niki sangat ketika Kanjeng Nabi menika diblokade, dikepung oleh tiang kufar, tiang Quraisy. Lah sing nempati piturane Kanjeng Nabi menika Sayyidina Ali, cobi kan rekan selesai kunyawa niku. Lah Sayyidina Ali menika nyusewu pernah badhe nikah, badhe wayuh. Namun Kanjeng Nabi menika tidak mengizinkan. Sebab apa yang menyakiti Siti Fatimah berarti menyakiti datang Kanjeng Nabi. Kalau tiang menyakiti datang Kanjeng Nabi menika berarti menyakiti datang Allah. Lah Kanjeng Nabi tidak mengizinkan Sayyidina Ali menika wayuh niki supaya Siti Fatimah niku tidak terfitnah dengan agamanya. Dengan arti nyusawu suami wayuh kan tidak melanggar agama asal adil. Namun istri wanita suami kan melanggar agama. Lah niki yang ditakuti oleh Kanjeng Nabi. Terus inggih menika Siti Fatimah niku gadah khosais, gadah sifat yang tertentu. Satu, Siti Fatimah menika tidak boleh diwayuh. Namun boten berarti tiang wayuh niki boten asal, boten damel dalil ngoten niki hanya khusus dateng Siti Fatimah mawon. Boten kados tiang liberal mengatakan tiang masna boten angsal sebab Kanjeng Nabi tidak mengizinkan. Adapun Kanjeng Nabi menika istrinya lebih daripada 4 niku min khosaisin Nabi.
Fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna ila akhirih. Man khifum ala ta'dil fawahidatan, kalau takut tidak adil kan setunggal mawon. Lah teng Quran kan masna niki loro atau sulasa 3 atau 4. Terus kalau selain Kanjeng Nabi menika maksimal 4. Adapun mungkin sejarah menika pada waktu zaman Bani Israel yang Yahudi niku tiang nikah niku tidak terbatas. Wonten siang sing bojone 100 200 biasa. Namun zaman Nabi Isa karena wanita menika sedikit niku istri 1, boten asal wayuh. Nyun sewu mangke tiyang Nasrani kan boten asal wayuh. Nah Islam niku tengah-tengah niku. Khairul umur awsatuha, oleh wayuh namun paling kathah 4. Padahal teng Quran yang diizinkan 4. Adapun inggih menika ada pendapat Thaifatun minal Khawarij yang mengatakan masna niku 2, sulasa 3, rubah 4 berarti 9 niki la yajuzu wala yasihu. Kalau tiang menikah lebih daripada 4 tidak sah dan berarti zina yang lebih daripada 4 niku wau. Sebab Kanjeng Nabi menafsiri fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna ila akhirih menika ketika niku wonten ghailan masuk Islam. Lah ghailan menika isipun 10. Sebab kan tesih pengaruh kalian zaman sian. Lajeng yang 6 kan megat, terus yang 4 kan ditetapkan sebagai istrinipun. Dan ini menunjukkan bahwasanya nikahipun non muslim niku sah. Terus misalkan suami istri sudah pernah nikah, lajeng masuk Islam bersama-sama, niki tidak perlu memperbarui nikah malih. Namun kalau masuk Islamnya tidak bareng, lan niku nikahipun rusak. Lajeng misalkan kok jarak berapa hari baru yang satu masuk Islam, dan mungkin kedah tajdidun nikah. Nah Kanjeng Nabi menafsiri niki wau nikah menika paling kathah bagi laki-laki niku sekawan, namun niku harus syarat adil, kedah adil. Mboten adil menika sengkleh. Dan juga min khosasi Fatimah niki menentukan nasab. Umumipun tiang menika nasabipun teng pihak laki-laki. Namun kalau Siti Fatimah tidak, niki menentukan nasabnya. Terus para habaib niki turun Sayyidina Ali kalian Siti Fatimah. Adapun Sayyidina Ali kang nikah dengan wanita lain kata Khawlah Al-Hanafiyah, kada anak namanya Muhammad Al-Hanafiyah, boten dipun nisbatan datang Sayyidina Ali, boten bin Ali niki supaya tidak jumbuh dengan Sayyidina Hasan dan Husain. Ingkang dipun nisbataken dengan Habib niku ingkang ibunipun saking Siti Fatimah, lipas Siti Fatimah. Nah niki sehingga semuanya nasab niku terjaga, kecuali inggih menika semua nasab niku tidak terjaga nggih. Kecuali nasabipun Kanjeng Nabi yang hanya terjaga menika nasab Kanjeng Nabi. Wa hadis Bukhari Imam Bukhari wan an Sayyidina Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Rasulullah marang Sayyidina Ali wali Fatimah marang Siti Fatimah radhiyallahu muga-muga ridho sapa Allah anhuma Sayyidina Ali an Fatimah. Iza awaituma nalikane mapan atau ngungsi sapa sira loro ila firasikuma marang lemek sira loro iza akhatuma utawa nalikane ngalap sapa sira loro madaji'akum ing pira-pira panggonan turu sira loro fakabbiru mangka takbira sira loro salasan kan 3 wasa 30. Terus tiang niku badhe sare kan maos Allahu Akbar niku 33 niku.
Yang takbir niku madhep dhateng Allah nggih. Boten takbir niku damelan bandem tuwang wong terus maca Allahu Akbar kan boten wonten. Yen ngantem wong demo terus Allahu Akbar kan repot niku. Jangan menggunakan kalimat takbir niku. Seperti sari niku mas Allahu Akbar 33. Wasabihalan maca tasbih sira ruru salasan kan 3 was 30 nggih menika maca subhanallah subhanallah atas wallahu bihamdi ngoten 33. Wahmadalan muji seluruh nggih maca alhamdulillah salasan kelan 3 was 30 niki wonten cerita nggih. Siti Fatimah menika piyambakipun giling gandum itu sampai tangannya kapalan membekas. Terus Kanjeng Nabi niki dan keluarganipun menika tidak bermewah-mewah dengan makanan. Kanjeng Nabi niki mlebet dateng istri-istrinipun dateng Siti Aisyah tanglet hal indakum to'am. Apakah ada makanan? Dijawab Siti Aisyah, la ya Rasulullah laisa indi to'am, mboten gadah makanan. Sekalian fa ini shaim, fa idzan ini shaim. Laisa idza lam yakun indakum to'am fa ini shaim. Bila mana kamu tidak mempunyai makanan, maka saya akan berpuasa. Terus Kanjeng Nabi dalam membina rumah tangga niku ngoten. Istri pun ditangkleti anak makanan apa ora, mboten gadah Kanjeng Nabi sak poso. Atosipun poso niki poso sunah menika mboten napa-napa. Niatipun menika di pagi hari mboten napa-napa, qabla zawal. Yang penting dereng mangan. Jangan pun mangan sarapan terus niat poso dan iki mboten angsal. Jadi Kanjeng Nabi membina rumah tangga ketika tidak ada makanan, tidak yang dimakan itu poso. Nah, kita kan boten. Gadah makanan boten Pak, yes ning warung. Napa? Utang katanya. Teng warung. Bagaimana saged derajat mulya tiyang ngoten niku wau? Iki Kanjeng Nabi. Saya pernah nggih Siti Fatimah menika beberapa hari tidak ada yang dimakan. Suatu datang Kanjeng Nabi. Terus saya Kanjeng bapakmu yang demikian ya Fatimah. Sudah beberapa hari tidak makan. Itu Kanjeng Nabi. Lawat dan cerita menika Siti Fatimah niki pakaiane kadang robek nggih Siti Fatimah niki. Lah Kanjeng Nabi niki pernah dipun tumbasaken dening Sayyidina Umar pakaian sing sae saking sutra. Berunipun supaya seperti raja-raja Eropa pakaiannya gagah. Kanjeng Nabi tumbasan Sayyidina Umar untuk menemui raja-raja Eropa seperti Herakla dan lain-lain, raja-raja Rum. Kanjeng Nabi ini mboten purun. Tidak ada hubungan saya dengan harta benda niku tidak ada hubungan. Terus Kanjeng Nabi menika uripipun menika bukan dengan banyak harta niku mboten. Nabi ingkang fakir malih kados Nabi Isa alaihissalam juga demikian. Lah Siti Fatimah niki karena rekoso wadul datang Kanjeng Nabi nyuwun khadim. Waktu niku suwat datang Kanjeng Nabi, dan mriku mboten wonten Kanjeng Nabi yang nemi Siti Aisyah. Terus wadul badhe nyuwun khadim. Krungu Kanjeng Nabi niku gadah khadim. Badhe disuwun. Lah suatu saat wonten sahabat yang lain membutuhkan khadim. Niki khadim niki wau tidak diberikan kepada Siti Fatimah, diberikan kepada orang lain, cobi.
anakipun jaluk mboten dipun sukani nami, tapi orang lain nyuwun niki dening Kanjeng Nabi dipun sukani. Niki Kanjeng Nabi isar mendahulukan orang lain. Lajeng dipun Kanjeng Nabi ya Fatimah, kowe tak kei perkara sing lebih baik daripada khadim. Gini kok diantara lek badhe turu kan maos Allahu Akbar 33 kali. Subhanallah 33 kali, terus alhamdulillah 33 kali. Kan mas ngoten jubi. Nah, secara nafsu emosi kan gitu ngamuk mas jaluke ngoten kae donga niku. Padahal niku kan lebih penting daripada khadim niku wau. Ya seperti contoh malih nggih. Tiang niku wonten nggih kiai gadah murid. Lawan muridipun niku wonten kang disukani niki dan sebagaiipun. Terus wonten salah satu murid menika dipun sukani donga tak dongakne bae. Niku ingkang makmur niku lho. Ingkang jaya menika ingkang dipun dongakaken niku. Dados dengan arti nggih. Jangan dinilai doa niku lebih sepele daripada dipun sukani harta niku. Kalau kita kan boten nggih, jubi kita misalkan mawon. Kita dipun dongaaken kiai, terus kiai ndongaaken nyukani pilihan nggih, kowe tak kae donga apa tak kae mobil, kita kan pilih mobilipun niku. Atau pilih duitipun daripada donganipun, kan boten demikian. Wa filatin sujurat atas tasbih arba'an kelan papat wa 30 wa filatin atas arba'an papat wa 30 mutafaqun alaih arwahul Bukhari wa Muslim wa Abi Hurairah wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.